bareng ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane, matamu. Wong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni opamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sopo sing cilik gedeni sangkul kadeteni Baladewa menang koyo posta jamu simat lima soto. Iya omong mau. Iya le omong mau. Sopo sing cilik gedeni sangkul kadeteni Baladewa menang koyo posta jamu lima soto. Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk dawanen pustaka jamus lima soto. Sik, sik. Sik, eh, sik. Eh, halo, halo. Kok dadi batangku? Oke, hormati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Kok meneng wae. Ku karo ratu kok jurupe kok meneng wae ora. Pripun? Cocong mboten omongan kula? Kula niku waton om gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmane mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nang ndi? Lek arep ngelarah nang ndi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu Pandhawa kelangan pustaka jamus lima soto. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Manus maning jajaran atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung eh kono terus rambungi lho kok rambungi piye to kowe iki kowe iki sing ngomong oke-oke kok rambungi nesu e wonge ana su oleh ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggap apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora omong apa-apa kok wegah aku nek tok duwe ya ngono kowe cah jireh ora oke oke kamu duduk situ iya tak wangsulane ngene nek kok gelut kowe ya Tru us nek gelut kok aku ora aku cilik ya kalah musuh iki cilik kae arep ana gelem menang ya iso menang Bagong ana kawan Bagong wonten dawa mboten sah seru-seru kula dereng budhek kok aku ngerti nek durung budhek ning gonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe oh lah ngerti kula wong pasuryane abrit kaya ngoten kowe mau muni piye kowe mau muni piye kowe muni piye kowe mbalen ana rembugku waduh lali wong mboten kula catet kok ya masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki wis ora kelingan so sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa enten apa masalah apa yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh Yai Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh ing bakal lembut pustaka jamus nang Jimar Kimo Soto ya ora ayo mau kuno muni ayo apa ora heeh Ah, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Ayu Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki ping batur. Kok ngarani Ayu Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh? Sik, ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Ayu Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu, Ayu Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liyane suwi-suwi ngopo? Apa kula tak takon? Ya Prabu Ndarawati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kuwi kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki polah gawemu iki marai nesu lho kowe.
kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patuhnya lho wek. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira nek. Lambene Bagong lah. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang jimat liwa soto. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek. Kowe sampeyan ya mengen entuk wedang segelas, kula ya mengen entuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke sinuwun Prabu Ndarawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati. Hm? Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati, iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya badhe suwono bobat tegalan. Ndrewine kaya grojokan. Kowe wani ngas marang Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus areng apa? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa iki karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kan panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane manungsa niku wonten watese sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kali panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo aja ndeprok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa tanggung dhewe. Ora ngak mulai ngono. Cah jireh. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedeluan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kere nek nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi lo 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 neng ngono kowe wani karo aku ha iki neng kene iki swijining piyai sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku biyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa biyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dhuwit 150 5 taun niku njur gablek gaglakan apa ngono tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golek wong 40. Petro aku golek wong 55. Semar aku golek wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah sogok goglok saka kursi sampean.
muni awe saiki suwe-suwe dinengke dinengke karo wani ngerti Bu Agung wetenge lara ket sore mau kok malah bae masalahku nek nesune iki ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari kok nekat anggere ana panganan kok mari rumangsane ora anggape sak penake dhewe wis saiki tak takon karo kowe kapan kowe omong nyoto kawan Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek kaya omonganmu kaya ngono kuwi? Nyo. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai ide calon ngegrab. Wah, iki ngisru-ngisru kuwi ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis we bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Ditimbangane iku ku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok ndo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbahun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung getibal. Bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kahanane. Cecak nguntal cagak, cebul ngayu bulan, utung entong lintang, tangek kelakone jebak wurunge. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Aduh. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase robah. Le. Le, Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti ternyuh. Nganti ternyuh. Ejan. Wong semene iki do ra niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ra niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti. Do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar iki wong goblok. Ngopo iki, Gong? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kowe. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nah dana mung sedumo jembaring bathok. Nah dana mung senyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu kowe. Wong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya boro perang. Tak gawe saya boro perang. Sapa sing cilik gedeni sangga kadeteni Baladewa menang, Boyong?
pos to jamus simat limo soto. Iya omong mau mau. Iya le omong mau. Sopo sing cilik gedene iso ngguk kadhetaning Bolotiwo. Menang bae pos to jamus limo soto. Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti papane wong Bondoyudo. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen pos to jamus limo soto. Sik, sik. Halo halo. Kok tadi batangku? Apa sing mati urung? Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa ora apa-apa. Nek kangge nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Omong muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, omong salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nek ndi pawane wong nek kan dite. Nanti oleh mana tak ditanyaan omongan aku ini nanti papane wong neter katiter metu Jawa orang metu Jawa kretel negara legane ngati gue yo iku bali rene to kong. Sampe ngapusi Bolotiwo kok pira uwe. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhe'e bablas. Srembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae? Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngerangkul cagak terus balik ngono nek caci cilik lho. Oh aku iso mbayangke aku. Piye? Apa to? Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Kakang Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namo badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma wit menika badhe wonten peperangan ing Tengaku. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngendina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Bratawuda Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati kula ajeng madeg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Donya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kono to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Kak aku nang teman dang dhewe aku mau. Nggih ngoten ya sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya suka. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek kene nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelik-mendelik tak culuk matamu kowe. Nyuwun pamit nggih sing Ndara Jana kok. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Jana apa? Nyuwun pamit nggih Ndara Werku Ndara. Waduh, miga. Ndara Werku Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Negros Dewa lo nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki apamu e mantan kula sa boten gubuk asmara niku kali niki wong edan ora bareng yur mame jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Petruk Surtiti ati-ati duga-duga digawa ngelingono lamun Kakang Prabu Mandura ku isih bendaramu mangke badhe kula pitang kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik
Karyan putra lamun kawakasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong kok sing maju kok dodo-dodo Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awak dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to kowe wani ngopo kedhi pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apikno dijak rembugan apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk. Yo, ya manut karo kowe kok. Heeh. Antasena. Dara Antasena? Iya, Petruk. Iya, Bagus. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu? Nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora. Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kontol dikandake dandang dandang dikandake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae bola dhewe. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kondo karo kowe ya, Truk, nggih. Aku ra tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ah iki cah apik iki arep ora dong gentro ning apik iki. Nek tak omongane terus. Iya, omongane. Janjane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sata merga negara Dwarawati ke Taman Pegebluk. Oh, ngono. Heeh. Lah terus kula kare Petruk teko. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-unggah kebak tata krama kamanunggalan ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada terus geger geger piye padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa lho kowe wani karo Prabu Baladewa lho canggleleng pandake kula wani merga kula bener kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok Taman Pegebluk niku rak impossible wah bahasamu lho niki teng sekolahane
impossible ki apa gong? Odol. Odol cengkulmu nglancet. Impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was, pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar anu Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandharo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Kon ngilo gitoke. Ming Semar kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar iki wong ora duwe, Semar iki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunake sak kemene rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Omong kok iso nyember tekan dindi to. Anake kok diuwak-uwak-uwak ora dak dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, cah edan kan. Nah, Semar dunake ngonten niku. Lah kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong, wong niku unek-unekke bapak sampean. Nonton sino wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kaya nang kamar mandi piye, jajalan? Nek ora iso ndodok. Loro ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngina bapakku. Padha aku. Aku iki ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Eh anu iya. Eh anu nggih. Wah, untung kowe ora tak ajar. Untung ada saya. Heeh. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Kakak kakangmu ae Gatotkaca karo Antarjaya piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya terus. Heeh. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwoco tekan kene arep nyekel karo kowe wanen ana. Waduh, wani ya ilang dase tenan. Bagong wani karo Garwoco potol dasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenan ming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku sik tak ngewangi Petro. Carane? Aku mancing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petruk wae. Ngono soal e kowe iki wonge glelengmu ndak tok ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen heeh saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwoco tekan kene, Petro arep dicekel, arep dicekel pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwoco. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng riki, ngono bleng mantan kula dimong sampean, sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku delok potonganmu ki wis ora seneng. Kuwi soal e wonge gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kan kowe mlebu riki. Kok tak gleleng yo. Walah terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, ndoro to sino karepe ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon to, Dok. Emoh. Awak kula anget. Yo men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro kowe. Terus nun ngambat ambegan. Petro sing ngambat ambegan kudu kowe. Walah, Danuh. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambah terus nggih. Titi prani mangan anong kari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra hang. Oh. Kok ya
iso maslep ngono ya, Tru. Ah, yo Ndoro Antasena iki ayam mbok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ora iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dem gleleh tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Wae. Ding dang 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 ding. Modaro modaro. Ora iri to, ora napa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Anta sendok. Anta sendok ki boros kae bakmi ya gelem. Kae go goreng ya entek. Iya, ngunek-ngunek Ndoro Antasena, Ndoro Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wes ben. Kulo tak jajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Halo. Ding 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 ding. Pak pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek to pujan-pujan. Ya men. Jedul lah jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping telu. Wewe gong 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 kilo kilo gong. Wah jian waduh wah wo siple liwat kos-kosan golek kamar mandi sing ora ana gendenge tenang difotoke truk fotoke dengkulmu ora. Oh medun medun iya. Oh apa kuwi? Aku menteri-menteri kowe. Wah, ngeling turun terus ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge bancin di pancikatan. Piye, Tru? Kae tandangi kana. Ana sing sambuh kana. Padha ndasmu. Kowe kok jurumu jek-jek kelek. Elek kok elek. Jek-jek kelek. Eh, pripun, Den? Piye, Tru? Aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota Tian Gadut Kaca Dinon Mapak Dinon Mapak Karko Suto Tekapiro Kresno Parto Maneher Sakti Niroi Ngujaran Wang Wang Ndoro Gadut Kaca iya kok rawuhipun kok sajake sumengko tur nawung duka Ndoro ya takoni kowe jujur nggih kowe wani harus yo manduruk yo. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora kandhani? Bagong niku dikandhani wis angel. Mbok aku diutus dening Kanjeng Mpu Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bongo bakal tan rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasine pe. Netra kocak ngundar andir oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampean ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampean nuruti karo kekarepane Sri Prabu Pandura mboten napa-napa mboten napa-napa ajeng njak napa sampean tak turuti sak gedhek sampean wani karo karo kanca sing tawet dene apamu ora minggat aja takut tak potol ndasmu eh iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe selawe taun Ndoro Bung semut, ngowetan.
apa iki? Den, genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok. Meneng sing jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo petruk. Ning janji. Nggih. Ora ku gleleng gaya lho. Mboten. Ora ku tumindak elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere aku mboten sajen kula mawon lho petruk. Keprok watu dasmu kok. Kuwi ngopo ya ora? Wong arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sami. Kuwi ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet tambegan. Ning janji tenan lho. Heeh. Aja nggo tumindak elek. Heeh. Mrene saka mlebu ning awakmu. Ora tuku tumindak elek ajar dhewe iki. Heeh. Wanggering iki. Aku kerasa itu mendadak ajar. Ngagawe selan jeblok wetenge. Ora apa-apa to kok. Wah iki kene mangampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angil. Wis gak wis? Yo. Ambek tak pegal. Stop mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Heeh. Nek dolanan apa? Ngono wae yo, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah entar tenan endi? Lah wis mlebu ket mau. Lah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Kok arep pedot-pedot to napas e? Tok. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek arep ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusura. Wis. Gong, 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 tak ajar lho kowe. Gong, gong, iki kok diterusne. Kampok ora kowe. Kok tak antil tenan lho, gong, gong. Gong iki kok diblesekke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora diudumulke sing ngisor. Kampok kowe. Gene jedul. Mabur. Jos tenan iki. Grimes po yo. Kok tetes-tetes iki. Ah, setan to. Wanjal maning jajalan tenan. Udane truk. Rak. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau, sisane mau, sisane mau ora. Bok medun mah enak mabuk mbok ganti gong kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning ana diganti jiji ora medun dung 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 jelek wah lho ora nggo gleleng to ben jajal lo gleleng wis tandingi kurang sapa iki Ndara Antarja siap ajiane to. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya estehku ora dombe lho. Ora. Kok iso rancang estehku barang dombe. Ayo, amusra mlaka, saya mlaka imbang yen padha-padha. Thank you.
Mer, are ditemoni kok malah ambles bumi. Mabokmu kapan? Apa saya sama ambles bumi mengko tak wa? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur aku iso. Kuwi laitan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kuwi meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani bola dewa dasar Pranyata. Golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ana, Petruk mule. Aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antor, Jo kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antor. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa. Manduro, kowe yo wani karo wong Manduro. Manut tak bondo, tak mbak krincung sing mung tak rangket karo boke Pak Kunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket le boke Pak Kunjaran. Ora ngerti kadek dayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Hm? Delokan. Ayo. Kuwi lha edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kok njedul, kok njedul. Mabur kok oke. Oh, piye? Kok limbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Yen iso medhun. Ayo iso, iso munggah kok ora iso medhun. Padake ora lho, aku nek medhun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hm? Hah? Ora sah mecicil kowe. Sawan legane ngadi. Hup. Kowe wis mandi ya? Oke, oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton niki. Ora mandi kabeh ya. Ayo harmoni piye? Harmoni piye? Hah, ciloko iki. Iki mesti Antarsino ngapusi aku iki. Wah, ora nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis sabal, kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek njingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Heh, mundur. Kakang Antarjo tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petro gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Tru? Ampu. Mundur piro? Hm? Mundur piro? Lho. Kowe arep njak apa ya? Mundur piro? Aku bapak nang sangu Slawi kok. Padha aku yen Slawi. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Antarjo sing tuwa. Padha aku ya iya. Wis rasih dhewe. Demet iki ora. Siwas mempeng Dimas Antarsena. Kang ora kok aku arep ngewangi karo ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing ditekake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Munayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundur. Ana melu-melu wah tak ajar dhewe kowe. Oh nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Tru. Lah sampeyan kuwi. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke.
Ala ya wong isih-isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung gumut-mutan ra ya lumayan. Sas prongkol kok gumut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut, sampean ngejak pi aku ya wani. Mergo aku bilani mono kawan. Tur to sampean kudune ngerti kan. Sampean kuwi tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mau perkara kaya ngono kok sampean nggo karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampean arep entolo karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampean ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejaning ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura iki kok terus mentolo karo ponokawan. Nek cara aku isin, sin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampean ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jron bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Dene mbangane mengko sampean malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampean rasa wangsulan tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jron bumi. Iya Dimas. Kalangkung tresnani ro marang diabanon ngung marang diabanon sinawi ngung wah manuswa ning jajalan surutane bawana iblis lanak wah Petruk kentong bolong sing wawake nutu Mandura Prabu Baladewa eh Petruk Bagong ora bali sing ana gunung Amarta gratel teng kula bodhi wae. Trawe areng apa e? Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok Petruk kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosok gretel nenggolo jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon omong. Nek Petruk ora bali telung dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesene nek aku modar. Terus ora ngono ya, Truk. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan tak kompak karo aku. Mesti kobong. Ais ora Agung, aku wis tak niati tenan. Wis rasane dadak tok gundhel rasane dadak tok piye-piye iki minggira. Tak lakonane le, aku ora wedi karo Sinuwun Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman kok apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Ki? Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadeane negara Ngamarta iki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso meneh pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ati-ati. Ayo, amuk iki Petruk kantong bolong legane. Jalan ati iblis lanat iki Petruk iki nggih wah kowe wani karo Prabu Baladewa nuwun sewu mboten kula wantun ing kepepet wong niku nek kepepet wis nekat monggo nekat niku wis ora ana ukurane wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu ketiban Kyai Nenggala Alugara iki pamu nang satu sekti tamake gunung jugruk segara asat wis iku tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan padha ampuhe mati tenang aku mati sawah Oh,
Agung kang mitraning asto aneng asto Agung Yayi kula nyuwun pangapunten liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi Krono Petrus sampun mboten sagedipun ndhaaken Koko Prabu mboten sagedipun lermaken kanapsonipun bekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kanen Koko Prabu Mandura wekasan Petruk kenging Kyai kendang kapracondang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan Krono Petrus menika ugi ponokawan paduka piyambak menawi ngantos Kakang Semar Wuning lelampahan menika tumuli murina dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya mila babakan menika kula nuwun sewu paduka Kanjeng Koko Prabu kedah saged ngrampungi babakan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala Kendang Kapracondhang. Nuwun pangapunten Yayi. Ngantos kelathuk kula mboten saged meper mubal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati kula mboten badhe selak, kula anyagai. Kesagan paduka Kanjeng Koko Prabu namun kemawon kula nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sodo sumados anambak rengkaning raja pusaka kula beto wangsa dhateng negari Ndurawati mangke menawi negari Ndurawati sampun ketinggal padhang pusaka tumuli kula kunduraken tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong Kyai Prabu Ngamarta manggat kurdo suruma bangga wagut katinyo mawukyat iro wangwang om menika saestu Koko Prabu kula nuwun sewu menapa kula nate duro kalian kadang-kadang kula para Pandhawa menawi itu tuh mekaten kula namung dederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi nanging menawi mangke negari Ndrawati sampun ketinggal padhang kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho nendi wonten negari Ndrawati kosik lah aku tok tinggal ning Amarta nggih Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi negari Ndrawati sampun ketinggal padhang tumuli kula wangsul dhateng negari Amarta nganti Koko Prabu kundur oh ngono inggih tenan inggih saestu ya tenan pancen kaya ngono pun Kakang Gari manut Yayi pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula atur nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sodo Koko Prabu risang kapirang ngrenangkul renangkul kinempet kempet dosa ngregnaning bawana oh ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering oh Setyaki wonten timbalan lah kok ora kaya adat sabene bareng pun Kakang Prapto ning Negara Ngamarta. Mongko adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa.
Lah kok dadi Ayu Prabu Puntadewa werku Dara Janaka. Sajake kaya kaget penggalihe wrapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Kakang Prabu, nggih. Wonten menapa? Oh, sik, aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ingkang ketinggal menapa, Kakang Prabu? Oh, sik to. Lagi wae kelakon Ayu Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka jamus lima sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tam tumbal wadaling negara Ndrawati. Lah kok ora nganti tulung kedaping paningal kok wis bali meneh menawa Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang Setyaki wonten jam candhak saiki nggih paringipun ketok yen to Ngamarta ana surya kembar tegesipun wis kowe ora usah ndadak melu rembugan Yai Haji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur rasa paduka Yai Sami Haji Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adikku panengah si Arjuna merga Wisnu kuwi binelah dadi loro ingkang separo mapan ana andana Tandrawati ingkang separo momo marang jagat ing kadang-kadangku si Arjuna mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ing atunggal ing ora bakal bisa dipisahake kaya godhong suruh lumah kelawan krepien dinulur se jerupane grigit tunggal rasane Arjuna wonten dawuh moro gage sawangan sing go mustaka jamus lima sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir nanging mermono jati netra batin sawangan Kresna aku apa dudu Janaka Kakang Prabu ketiwasan Kakang Prabu Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbo paduka Kanjeng Kakang Prabu ingkang dusta pustaka jamus kelima sada Werkudara siadi mireng to dudu caping nata Ndrawati nanging aturimu Arjuna sing nggawa pustaka jamus lima sada kuwi dudu aku Werkudara yen sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong saka sapa Janaka mau guneman piye Janaka mau guneman piye? Ingkang mbeta pustaka jamus lima sada sanes kula nanging maling ingkang mimba nata Ndrawati. Walah setan las kok arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadhang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ra weruh. Setyaki wonten dawuh mengkari kowe yuk mbok ngunek-unekke aku sisan mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula Arjuna wonten maring adaw mula Semar ki aja tok gagapi nganggo panu penggalih lahir nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet mergo Semar kuwi samar inggih Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya sakreh dawuh Kyai Semar kowe karo aku kudu wis tuwada sawawi Kakang Prabu kula dherekaken